demen lakine batur. Tapi ini buktine Mimi Widya Mama Widya Mama Widya Mimi Widya sayang Mama Mimi Widya sayang Mama Widya Mimi Widya sing paling emang sing paling sayang Mamai opa Mamai opa Mamai opa Mamai opa Mamai opa sing paling moral Mamai opa Mamai opa Mamai opa matur kesuwun Mamai opa terima kasih APS Pro Ronald Nada Tim Cemen Gange opa maning sayang Iwan sudah lagu kakang kula pengen kasandi senajan ora dikawin Sabar Noviati. Kang kula Kang Iwan rasane prihatin Iwan wong loro ana ikatan batin Iwan yang paling sayang Iwan lamun cinta bisa diukur mong ganggu lakine batur kang kula sipate wong wadon Iwan gampang nangis Iwan kula gampang ketuwun Iwan wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine Iwan terasa hancur bisikan cinta wis nempeling dada sing gawe kula ora berdaya kanggo Iwan sing lagu kanggo wong kroyane gedhe wong kroyan Iwan maning sing lagu Iwan kanggo APS Production Tim Cemen PMY Audio Ronald Nada yang berbobot kakang kula pengen dikawin senajan demenan dingin kang kula rasane prihatin Iwan wong loro ana ikatan batin Iwan maning Iwan sayang Iwan lamun cinta bisa diukur karo meteran Sang ganggu lakine batur kang kula sipate wong wadon gampang nangis lan gampang ketuwun wong demen durung kelakon Iwan mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur Iwan
Duh saking kula ngerebut cintane wong sejen Iwan. Iwan sayang karo kula aja kelalen. Umpama cinta bisa dicegah, Iwan ora berdaya.